Neng lagi jadi ramong. Orang kayak center. Nah, Soalnya kayak center piye? Hai santari. Nah, ya. Lah, mubang deh. Mubang, ya kucingnya ya ikut. Kucingnya sakmono kae. Kae mbah tekatokan pakai tangan. Ngomong lho. Kenal to, Nduk. Pajahe kalo Pak Mboke. Ah. Bengi-bengi rujak lah ya wino. Sing mbahku ngedare apa kuwi? Martabak wae. Ora pelakune. Ngonek. Wis teni wong. Entek. Entek rujake. Manis taune manis. Nira ke Ya kuwi lho sing mbahku kuwi le. ini ku. Penak ikan. Mbahku dahar apa kuwi? Martabak manis. Martabak manis. Martabak manis rasa Sedap. coklat. Sedap cuma kok Alhamdulillah piyeteng. sedap. Sudah pedap jere. Lagi kan kayak tunggal-tunggal jangan mah. Rinjani. Yuk ditunggale kok.